dipun tinimbalan sowan ing pangayunaning Pangeran kanthi tentrem ing RSUP Dr. Sarjito nalika dinten Ahad Kliwon 12 Desember 2000 selangkung tabuh 11 langkung 50 siang. Bapak utawi Embah Sutresno Ki Yuswa Sepuh Yuswa 18 warsa layon badhe kasarekaken ing makam Siti Suci bidal saking griya Sungkawa Jeruk Sari Gang Megatruh nomor 50 dinten Senin Legi tanggal 21 Desember 2000 selangkung tabuh kalih siang ingkang nandhang duh kita Nyi Yuswa Sepuh garwa Brayat Mangkutono SH Putra Brayat Mangkurati SPD Putra. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.